warahmatullahi wabarakatuh. Kang kula hormati Bapak Ibu lan rencang-rencang kan kula tresnani. Puji syukur dumateng Gusti ingkang Maha Agung sampun paringi kaanugrahan dumateng kita sedaya. Kula matur saka utawis ngaturaken babagan kesehatan tubuh saka narkoba. Kita ngertosi wekdal menika narkoba saben dinten dados berita tumanten TV lan koran. Kita ngertosi bilih narkoba menika dados awis tramping langkung-langkung agami. Awit sasinten ingkang konsumsi narkoba. Narkoba bisa ngrusak jasmani saka rohani. Kita saksinten tiyang ingkang konsumsi narkoba boten pejabat, artis, rakyat lan murid-murid. Boten sugih lan boten miskin. Pramila kanthi maketan monggo sareng-sareng kita tebihi narkoba. Kita perangi narkoba supaya mboten kecemplung ing penjara. Langkung-langkung dumateng generasi muda minangka kusumaning monggo kita berjuang kanthi sekuat tenaga. Sampun pradi pidhato saka kula, kita sedaya ageng pangapunten ingkang boten meranani ing pangalih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.